Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang, utawi sugeng dalu poro katang. Pepanggen malih kalian kula Joko Sukoyo wonten ing pasinaon basa Jawi lan dinten menika badhe ngrembag babagan jinis tembung utawi kosakata basa Jawa. Jenis kosakata bahasa Jawa. Inggih. Terus ingkang kedah dipun mangertosi bilih antawisipun tembung kalian ragam menika benten nggih. Terus tembung utawi leksikon basa Jawi kalian ragam basa Jawi menika benten nggih. Menawi jenis leksikon utawi jenis tembung menika kaperang ngoko, kromo, madya kalian kromo inggil. Nanging menawi ragam bahasa Jawa menika kaperang ngoko luku, ngoko alus, kromo luku kalian kromo alus. Kados video ingkang sampun kula andharaken saderengipun. Nggih. Dados menika kedah dipun mangertosi rumiyin antawisipun jenis tembung kalian ragam basa menika benten. Nggih. Kula ambali malih menawi jenis tembung menika wonten ngoko, kromo, madya kalian kromo inggil. Nggih. Tembung ngoko, tembung kromo, tembung madyo, kalian tembung kromo inggil. Nanging menawi ragam boso atau ragam bahasa Jawa, menika wonten ngoko lugu, ngoko alos, kromo lugu, kalian kromo alos. Inggil. Dipun rembag setunggal bokos tunggal, engkang ketegah. Dipun mangertosi rumiyin, menika babagan gunggung ini pun, utawi jumlah. Miturut Prof. Supomo Pudju Sudarmo, menika ngandharaken bilih tembung ngoko menika ewonan tembung tegesipun mbok bilih boten saged dipun etang ngaten nggih amargi ewonan. Lajeng tembung madya menika tigang dosa gangsal menika kirang langkung tigang dosa gangsal. Tembung kromo menika 850 tembung. Kromo andhap menika kalih dosa tembung, kromo inggil menika 250 tembung. Menika pamanggihipun Prof. Pujo Sudarmo menika tahun 1908. Tegesipun tembung-tembung ingkang wonten ing mriki mbok bilih sak menika mboten ngantos menika nggih. Menika lak tasih kathah nggih, krama inggil tasih 250. Mbok bilih ingkang dipun ginakaken jaman sak menika namung sekedhik mboten ngantos menika, mboten ngantos kalih atau seket, mboten kromonipun mboten ngantos 850 lan sanes-sanesipun. Ngeten nggih. Dados samsaya mriki mbok pilih tembung-tembung basa Jawi menika ugi samsaya radi sekedhik ngeten nggih. Nanging mbok pilih ugi mengadopsi saking basa sanesipun inggih menika basa Indonesia. Ingkang sepisan babagan tembung ngoko. Dados tembung ngoko wonten ing basa Jawi menika bilih boten sedaya tembung ngoko menika gadah tembung kromo utawi kromo inggilipun. Wonten ingkang namung gadah ngoko kemawon utawi ngoko kalian kromo utawi ngoko kalian kromo inggilipun. Kados menika. Tembung basa Jawi ingkang namung gadah tembung ngoko nipun kemawon menika tuladanipun tembung bupati. Menika saged dipun pirsani bupati ngoko kromo kromo inggil menika boten wonten. Tegesipun mangke kromonipun menapa? Kromonipun tetep bupati. Kromo inggilipun menapa? Kromo inggilipun tetep bupati. Dados bupati menika ngoko kromo kromo inggil sami kemawon. Amargi bupati menika namung klebet tembung ingkang namung gadah tembung ngoko nipun kemawon boten gadah kromo kalian kromo inggilipun. Tembung sinau ugi mekaten para kadang inggih sinau menika namung gadhah tembung ngoko kemawon boten gadhah tembung kromo kalian kromo inggilipun. Tegesipun mangkeh kromo kalian kromo inggilipun sami tetep sinau nggih boten sinau lajeng kromonipun dipun dadosaken sinaos ngaten boten saged nggih. Lajeng tembung ingkang gadhah tembung ngoko kalian kromo tuladhanipun apik apik menika ngoko kramanipun sae kromo inggilipun boten wonten. Tegesipun mangke menapa kromo inggilipun tembung apik nggih tetep sae nggih apik sae sae ngaten. Lajeng ora ora menika ngoko kramanipun boten. Lajeng kromo inggilipun menapa boten wonten menawi boten wonten tegesipun kromo inggilipun sami kalian tembung kramanipun. Tulodo malih tembung ingkang jangkep menika.
Jangkep menika tegesipun gadhahi ngoko, krama kalian krama inggil. Umpaminipun tembung omah. Omah menika ngoko, kramanipun griya, krama inggilipun dalem. Tegesipun omah griya dalem menika sami nggih. Jangkep ngoko, krama, krama inggilipun wonten. Lajeng tulodo malih tembung ingkang jangkep tegesipun gadah ngoko, krama kalian krama inggilipun menika tembung nonton. Nonton menika ngoko kramanipun ningali, krama inggilipun mirsani. Lajeng wonten ugi tembung ingkang namung gadah ngoko kalian krama inggil. Kramanipun boten wonten, umpaminipun tembung rambut. Rambut menika tembung ngoko, kramanipun boten wonten, dene krama inggilipun menika rikma. Tegesipun mangke kramanipun menapa menawi boten wonten kados menika, tegesipun mangke kramanipun nggih tetep rambut. Ngaten. Nggih. Lajeng coba dipun pirsani kuping. Nggih. Kuping. Kuping menika ngoko, nggih, kuping menika ngoko. Kramanipun boten wonten, krama inggilipun talingan. Dados menawi kramanipun boten wonten, tegesipun mangke kramanipun menapa? Kramanipun tetap kuping. Ngaten nggih. Menika ingkang kedah dipun gatosaken bilih boten sedaya tembung ngoko menika gadah tembung kromo kalian kromo inggilipun. Gumantung kalian tembungipun. Kalau wau menawi badhe mirsani kemawon wonten ing kamus bausastra Jawi menika jangkep, nggih. Tembung salajengipun inggih menika tembung kromo. Tembung kromo menika kapedang dados kalih, nggih menika kromo baku kalian kromo desa. Kromo baku menika ada dasar tata basa ingkang trep. Dados menawi mangke dipun pirsani wonten ing kamus menika saged mangertos menika baku menapa boten. Ngaten nggih. Lajeng ingkang kaping kalih menika krama desa. Krama desa menika padatan dipun ginakaken tiyang padusunan ingkang boten mangertos tata basa ingkang leres. Dados mbok pilih jaman rumiyin menika tiyang padusunan menawi badhe ngangsu kawruh babagan unggah-ungguh basa Jawi ingkang leres mbok pilih kedah tindak keraton, keraton menika mbok pilih tebih mboten wonten piranti transportasi, mboten wonten alat transportasi, mboten kados sak menika wonten bis, wonten sepeda motor, wonten mobil lan sanes-sanesipun menika jaman rumiyin atase melampah. Dados mbok pilih badhe nyinau tata basa ingkang baku wonten keraton menika mbok pilih angel pramila menika wonten ingkang pun sepet krama desa. Jalaran menapa? Jalaran tiang-tiang padusunan menika mboten mangertos tembung tawi basa ingkang leres. Nggih. Umpaminipun, tuladhanipun. Sesok menika ngoko, kramanipun binjing. Lajeng mbok bilih wonten daerah panjenengan ugi wonten tembung binjang. Binjang menika krama desa tegesipun binjang menika menawi dipun ginakaken nggih angsal kemawon menika mboten lepat utawi leres menapa lepat nggih. Ini tidak masalah benar atau salah, nanging menika ketingal alus menapa mboten ngaten. Menawi panjenengan kepengin basa panjenengan menika ketingal alus dipun ginakaken kemawon binjing. Nggih. Lajeng menika jeneng nama kalian nami nggih. Jeneng menika ngoko kramanipun nama, krama desanipun nami. Menawi panjenengan nyebataken nami mbok bilih mangke ketingal kromon desa ini pun pramila langkung saya menawi panjenengan menika nyebataken nomo. Nomo kulo, mboten nami kulo. Amargi nami menika tembung kromo desa. Oke, supados mangke basa panjenengan langkung saya menawi sampun sinau babagan menika mesti ini pun panjenengan mangke saged ngicali utawi ngirangi tembung-tembung kromo desa menika supados mangke ketingal basa Jawi ini pun menika langkung alus. Ngaten, oke. Wonten malih panjenengan ate midhangetaken utawi mireng tembung sedanten. Sedanten menika ugi klebet krama desa. Kramanipun menapa? Kramanipun menika sedaya. Lajeng ngukonipun kabeh sedaya. Nggih, mboten usah pun sebut sedanten amargi menika ingkang disebut krama desa. Sedaya kemawon umpaminipun Bapak Ibu menapa sedaya sampun kagungan KTP? Ngaten, mboten sedanten kagungan KTP, ngaten mboten sah. Nggih, sedaya kemawon menika sampun leres, sampun sae, sampun alus. Nggih. Wonten malih ingkang asring dipun ginakaken menika tembung sepisan kalian sepindah. Sepindah menika ugi klebet krama desa. Dados sepisan menika kramanipun nggih tetep sepisan, mboten sepindah.
wonten malih tiyang sepuh. Nah, tuwa menika kramanipun sepuh, mboten sepah nggih. Upaminipun tiyang sepah kula, kula nate mireng tembung-tembung menika, mahasiswa-mahasiswa kula ugi kathah ingkang nyebataken tiyang sepah kula dalemipun wonten ing ngaten menika. Terus langkung saya menawi dipun andharaken tiyang sepuh kula nggih, sepuh. Tuwa menika sepuh kramanipun mboten sepah. Udan kramanipun jawah, mboten jawah, mboten jawah. Wonten tembung jawah menika, tegesipun menika krama desa. Wedi ajrih mboten wedhus. Menika wedhus mboten wedhus nggih. Dados menika wedi menika kramanipun ajrih mboten wedhus nggih. Kula ugi nate mireng tembung wedhus menika. Lajeng takon taken tanglet. Tanglet menika ugi klebet krama desa. Badhe nyuwun tanglet, badhe tanglet dalemipun Pak. Nah, menika nggih. Terus menawi langkung sae badhe nyuwun pirsa dalemipun Pak Joko wonten pundi? Mboten badhe tanglet dalemipun Pak Joko menika mbok pilih kirang trep ngaten nggih. Nyuwun pirsa kemawon langkung trep menawi panjenengan badhe ngandharaken taken menika. Lajeng salajengipun tembung madya. Madya menika tengah. Dados menawi wonten ngoko ngandhapipun nginggilipun madya lajeng nginggilipun malih krama. Dados madya menika antawisipun ngoko kalian krama tengah-tengah, tegesipun tengah-tengah. Nggih, tengah-tengah antawisipun ngoko kalian madya. Madya menika padatan dipun ginakaken wonten ing situasi utawi kahanan informal utawi boten resmi. Umpamipun panjenengan nembe guneman kalian tangga-tangga, kalian kanca-kanca, boten wonten ing situasi formal menika padatan kathah ingkang ginakaken tembung-tembung madya. Lan titik-titikanipun tembung madya menika anggenipun ngucapaken, anggenipun ngandharaken menika boten jangkep umpamipun sampun menika dados pun. Sampun Pak, lajeng dipun andharaken pun Pak. Nah, menawi panjenengan ngandharaken pun Pak, menika pun menika tembung madya. Upaminipun malih tembung menapa? Menapa menika ingkang krama nggih, dados napa. Nah, napa menika tembung madya. Lan sanes-sanesipun menika tuladha jangkepipun nggih. Tembung madya menika mboten kathah. Ingkang kula andharaken menika tembung-tembung madya ingkang padatan dipun ginakaken wonten ing panggesangan wonten ing masyarakat. Lan tembung madya menika menawi mbok bilih dipun mirengaken ngaten kok mboten radi alus ngaten nggih, mamenipun panjenengan badhe ngandharaken menika ana ngoko kramanipun wonten madyanipun wonten. Cobi menawi wonten ingkang ngandharaken wonten pundi Pak, kalian wonten pundi Pak? Kinten-kinten langkung sae utawi langkung kepenak dipun mirengaken ingkang wonten menapa wonten nggih, mestinipun aku ketinggal alus wonten nggih, wonten Pak, kalian wonten Pak, menika lak aku ketinggal alus wonten nggih, menawi panjenengan sampun sinau babakan menika nggih, menawi dereng nggih monggo, menawi panjenengan sampun sinau menika mestinipun saged pun andharaken ingkang wonten menika. Lajeng akeh menika kramanipun kathah wonten okeh, okeh menika tembung madya. Wah, ulamipun okeh sangat. Kathah ngaten nggih. Lajeng ingkang padatan pun ginakaken menika tembung napa nika nggih. Dados ngoko apa, kramanipun menapa, madya menika napa. Menika panjenengan ngandharaken napa tegesipun panjenengan ginakaken tembung madya. Menika panjenengan nyebataken tembung menapa tegesipun panjenengan sampun ginakaken tembung krama. Ngaten nggih. Dados menawi saged menika ugi radhipun kirangi kemawon supados basa panjenengan langkung sae. Upaminipun wonten ingkang ngandharaken tembung menapa kalian napa ketingal utawi mireng menika lak langkung sekeca menapa nggih. Menapa Bapak sampun tindak Mas utawi napa Bapak sampun tindak Mas? Kinten-kinten menawi dipun midhangetaken utawi dipun mirengaken menika langkung alus ing ngamuti. Langkung alus ingkang menapa menika nggih. Lajeng menapa malih nggih? Iki iku menika dipun gantos menika nggih. Iki iku kramanipun menika. Menawi madinipun iki kalian nika. Lajeng iya menika inggih, mboten nggih.
Menika tulodo, saperangan tulodo babagan tembung madya. Menika wonten malih tulodonipun. Dados ingkang kula andharaken menika tembung-tembung madya ingkang padatan dipun ginakaken wonten ing masyarakat, boten kathah namung wonten ing tabel ingkang kula andharaken menika. Wonten ugi jarine sanjangipun, nggih. Menika krama, ngukunipun jari. Lajeng wonten turene. Lho, turene panjenengan anu lulus universitas negeri ngaten. Lah, menika sakdherepun gantos kalian sanjangipun utawi ngendikanipun ngaten. Kepriye kados pundi mboten kepripun nggih? Kata sangat menika masyarakat ginakaken tembung madya menika nggih. Kepripun to jenengan niku? Menika madya sejawa sedaya nggih. Kepripun jenengan? Kepripun menika kramanipun kados pundi? Jenengan menika kramanipun panjenengan. Kados pundi to panjenengan menika? Mboten kepripun to jenengan nika? Menika klebet ugi madya. Nggih, titikanipun madya anggenipun ngandharaken menika mboten jangkep umpaminipun. Kala wau ingkang kula andharaken, menika dadi nika. Lah, iki. Menika dadi nika. Nggih, mene ilang. Wonten menika dados onten, wene ilang dikorupsi. Menapa dados napa mene ilang. Lah, titikanipun madya kados kala wau, dados anggenipun ngandharaken utawi ngucapaken menika mboten jangkep. Nggih, enek sing diilangi, ngaten. Nggih. Wonten malih ugi tembung menyang dateng teng. Menika kathah sanget teng pundi to Mas jenengan niku? Teng menika tembung madya menawi sae langkung sae malih menawi pun andharaken dateng. Badhe dateng pundi to Mas? Ngaten menika mbok pilih langkung ketingal alus malih. Lajeng wonten tembung sampun dados empun, kemawon dados mawon. Lah, sampun ese ilang. Kemawon kok dadi mawon? Lah, kene ilang. Aken dadi ken. Ane ilang, dumugi dados dugi, saking dados keng, kangge dados nggih. Ngaten nggih. Mekaten dados ngaten. Ah, menika tulodo-tulodo tembung madya. Terus tembung madya menika padatanipun dipunginakaken wonten ing situasi formal. Nanging menawi panjenengan kepengin basa Jawi panjenengan menika ketingal langkung alus malih, nggih kados Piyai Solo, Piyai Ngayogyakarta. Menika mbabila saged dipunginakaken tembung krama nipun, nggih. Tembung madya boten kathah tembung-tembung madya menika ingkang kula andharaken menika, nggih. Lajeng kula badhe ngandharaken tembung krama inggil. Tembung krama inggil menika para kadang tembung ingkang sampun paling alus piyambak. Wonten nginggilipun krama inggil menika sampun boten wonten. Tegesipun krama inggil menika tembung ingkang paling alus piyambak. Nggih. Krama inggil menika kapereng dados kalih. Inggih menika krama inggil menika kalian krama andhap. Dados krama inggil menika wonten krama inggil kalian krama andhap. Nggih. Tumrap tiyang Jawi, nggih. Paring pakormatan dumateng tiyang sanes menika caranipun wonten kalih ingkang sepisan ginakaken tembung krama inggil kagem tiyang ingkang dipun ajak guneman lajeng ginakaken krama andhap kagem diri pribadi caranipun mekaten terus kula andharaken nggih wonten ing basa Indonesia ngaten. Jadi menghormati orang lain dalam konteks bahasa Jawa itu ada dua cara. Satu adalah meninggikan orang yang diajak berbicara dengan cara apa? Dengan cara menggunakan kata-kata utawi kosakata krama inggil untuk orang yang diajak berbicara tersebut. Atau nomor dua, cara menghormati orang lain itu dengan cara merendahkan diri kita dengan menggunakan tembung krama andhap untuk diri kita sendiri. Ngaten nggih? Dados caranipun paring pakurmatan dumateng tiyang sanes menika wonten kalih kala wau ginakaken krama inggil kagem tiyang sanes minangka wujud pakurmatan utawi ngasoraken diri pribadi nggih ginakaken tembung krama andhap. Menawi krama andhap menika dipun ginakaken kagem diri pribadi nipun, menawi krama inggil menika kagem ingkang dipun ajak guneman utawi wicantenan kala wau. Ngaten nggih? Dados tuladhanipun krama andhap menika menapa? Tuladha krama andhap menika mbok bilih mboten kathah nggih. Ingkang kula andharaken menika tembung-tembung krama andhap ingkang padatan dipun ginakaken wonten ing masyarakat. Umpaminipun menehi. Menehi menika kramanipun nyukani nggih. Dados krama andhipun nyaosi utawi ngaturi nggih.
Kulo badhe ngaturi pirsa, nah umpamanipun menika tegesipun paring pakurmatan dumateng tiyang sanes nanging ngasoraken diri pribadi utawi merendahkan diri kita. Karena apa? Karena kita menggunakan ngaturi. Ngaten nggih. Kromo inggil menika para kadang namung dipun ginakaken kagem tiyang sanes, mboten saged dipun ginakaken dhateng diri pribadi. Dados haram hukumnya mbok bilih ginakaken tembung kromo inggil kagem diri pribadi. Ngaten nggih. Lajeng kondo. Kondo menika kromo andhapipun matur. Kromo inggilipun ngendika kromonipun carios ngaten nggih. Dados menawi panjenengan badhe paring pakurmatan dumateng tiyang sanes nanging kanthi cara ngasoraken diri pribadi menika saged ginakaken tembung matur. Nuwun sewu kula badhe matur babakan bla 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 titik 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 ngaten. Wonten ugi tembung takon. Takon menika krama andhapipun nyuwun pirsa, kramanipun taken, krama inggilipun paring priksa. Menawi kula badhe guneman kalian tiyang sanes lan kula badhe ngasoraken diri pribadi kula, kula ginakaken tembung krama andhap. Nyuwun pangapunten Bapak badhe nyuwun pirsa, Pak Guru badhe tindak pundi? Pamrihipun ngaten. Nggih, dados derek kagem diri pribadi nyuwun pirsanipun menika. Menawi krama inggil paring pirsa. Nggih. Lajeng melu, melu menika derek. Kramanipun tumut. Nggih. Ngaten nggih, dados tembung-tembung krama andhap menika mboten kathah namung padatan ingkang dipun ginakaken nggih menika ngaturi, matur, nyuwun priksa kalian derek menika. Lajeng krama inggil menika sampun kula andharaken wonten mriki, wonten ing tabel menika. Tembung-tembung ingkang padatan dipun ginakaken wonten masyarakat kagem para kadang saged ngemot-emot tembung-tembung menika supados mangke mboten klentu. Nggih, amargi mangke mbok bilih menawi klentu ginakaken krama inggil kagem diri pribadi menika mbok bilih wonten ing konteks utawi budaya-budaya Jawa menika mboten trep nggih, malah diguyu, diguyu pitik. Ngaten nggih. Krama inggil menika namung kagem tiyang sanes mboten saged dipun ginakaken kagem diri pribadi. Upaminipun kula ngasta basa Jawi lha nggih, menika mboten trep nggih. Menawi ngasto menika kagem tiyang sanes menipun Bapak ngasto wontening SMP setunggal ngaten menika leres. Mulang menika kramanipun mucal, krama inggilipun ngasto. Awak kramanipun menika badan, krama inggilipun menika salira. Menehi nyukani maringi gelem purun kersa duwe gadah kagungan ngaten nggih. Gawa kramanipun bekta, krama inggilipun ngasto. Dados tembung ngasto menika wonten kalih. Ngasto ingkang tegesipun nggawa, bekta kala wau, utawi ngasto ingkang tegesipun mulang utawi mucal kala wau. Dados menika gumantung kalian konteks, nggih. Ukaranipun kados pundi? Ngasto menika wonten kalih. Lajeng jeneng, nama, asma. Keris duwung wangkingan, kowe sampeyan panjenengan akon agen dawuh. Krungu mireng midanget mlaku mlampah tindak lanang jaler kakung loro sakit gerah. Nggih, gerah menika. Ampun sampun gerah kok dipun ginakaken kagem diri pribadi. Kula nembe gerah flu. Nah, mesti ya do guyu kabeh nek ngerti basa Jawa lho ya. Nek ngerti ganggu ning sing diajak dipun ajak wicantenan menika mboten mangertos ganggu nggih mboten masalah. Kleru ora ngerti, padha-padha ora ngertine ngaten nggih. Lajeng lungo kesah tindak, lungguh linggih lenggah, mulih wangsul kondur, nonton ningali mersani, omah griyo dalem, mangan nedo dahar, pikir maneh penggalih, nyilih nyambut ngampil, selamat wirujeng sugeng, takon take nyuwun pirsa. Tuku tumbas mundut, turu tilem sare, urip gesang sugeng. Mereka tuladanipun tembung krama inggil. Ngaten nggih. Sampun kula andharaken sedaya babagan jenis utawi leksikon basa Jawi, kosakata bahasa Jawa sampun kula andharaken. Matur nuwun. Mangke video salajengipun kula badhe ngandharaken cak-cakanipun unggah-ungguh basa Jawi. Dipun tenggo videonipun nggih ampun kesepen dipun subscribe kali dipun like nggih. Matur nuwun.